มันแล้วก็มันก็ที่หรอ
Dasaring mangsa kanthi goymo kamawanging ojo nganca Yayi Watudara Hanoman kakangku ana dawuh moko nadyan Yayi Nadyan pun kakang kawan Siadiwi beda bapa
Kang sarta beda biyung. Ning pun Kakang Rawan Siadi iki dianggep putra dening Sang Hyang Bathara Maruta ya Sang Hyang Bayu. Mula ora iso dipisahake tan Genggang Sarima ing antaranipun Kakang Senggana ya Anoman Kendari Sada lan jeneng sira Yayi Werkudara. Ya. Ono Anoman. Mula nadyan ora cetha sing dadi gegayuhaning Yayi Werkudara, ora genah kang kajangkah sawetara dina mapan ana ing Narga Kelasa, pun Kakang uga ora bali ning Kendari Sada yen to durung bebarengan kelawan Siadi bali mring Jodipati. Ono Anoman. Ya. Aku ngeneng cipta kang sarta mapan ana ing papan ingkang sepi lan sepasamu. Adoh loh adoh kidul mapan ana ing Narga Kelasa bon-bone kepengin gandhengke rasa lawan Gusti Kang Maha Kuwasa, Gusti Kang Karya Jagat. Bisa lakuku kang urip ana ing alam padang, bisa dadi jalaran manggih kasuwargan ing tembe murine. Ya Yayi. Bener ucape Yayi. Werkudara yen to urip ana ing alam donya ki ora langgeng, ora lestari. Ibarate mung mampir ngombe, isih langgeng, isih lestari nalika awake dhewe besok wis ngadhep ana ngarsaning Gusti Kang Maha Suci. Ya. Wis aku manut lawan Yayi Werkudara. Yen Siadi ora lunga mbok nganti kukuting jagat, ora mintar saka ing Narga Kelasa, pun Kakang ya ora bali ning Kendari Sada. Kowe manut karo aku. Ya. Yen manut kawan Werkudara, aku njaluk tulung. Njaluk tulung piye? Rasaku ora kepenak. Tak sawang saka pucuking Narga Kelasa. Kae ana wadya bala segelar sepapan. Ingkang sikep gegamaning ayuda. Anoman mantan gembong sewela kuwi. Aku kepengin wening, kepengin ayem tentrem mapan ana ing Narga Kelasa. Sapa wae sing ganggu gawe marang lekase Werkudara, nggone gayuh marang tentrem ing ati. Singkirna aja kuwatir, aku sing kumandhang Yayi Werkudara. Tengaraning ngajurit
kota kaya kaya butulo para panjriting turangga hesti karkata ingkang dwaja layu Anoman biyen kuwi jaman Ramayana nganti ngancik Mahabharata isih bergas isih kenceng awakmu segono ora pangling anak penemban Begawan Durna Bambang Haswa Sutawatama dicekak Bambang Suwatama iya aku Bambang Suwatama sebelah sepapan prajurit saka negara Ngastina arep nyanti munggah ngarga Kelasa sapa sing mau golek kowe lawan Werkudara dina samangko wong loro kudu mati apa urusane apa dosane mergo kowe urip sing ndadake Kurawa ora tentrem ing rasa kula dina samangko wani karo aku wis mau pikir wis mau pikir apa durung kowe wani kelawan Anoman maksude kowe ngejak gelut karo aku ya tak takon dalange sapa jenenge sapa tanggapane pira lek tanggapane ngendi kapan Suwatama perang karo Anoman menang Suwatama iki kapan bengi iki bakal aku menang tenane apa kira-kira wis rangkep nyawamu kowe ngejak geger karo aku ora ngerti aku bendina latihan fisik nantang karo aku cekel tali gocimu tak tewu teng dilosor yo golek sak setel yo rumangsamu aku mau gletak ngono iki rumangsamu wedi ya tongamu bekasane ndadekne slendro rasaku ayo aja mau maju ijen maju Kurawa 100 bareng ambrus 1000 bareng maju sayuta bareng mara ora mundur wah kemping karo ngencah pati merangit tata grajam Bopuno golek pacaran wani kelawan aku tegese kowe ngajak kanca bakal karo aku dina iki Thank you.
dhisik. Sing gas pulang. Sampai.
Cekatan. Pak. Kagiat risang kapirang ori nangkul inempet kempet dosangar naning bawana ya si tukang palang hati penemban Guru Dahana apa patih Arya Sengkuni kowe aja nganti tak arani pendhita sing jarkoni iso ujar ora iso nglakoni sing dikarepe Raden Patih Sengkuni kepiye sing duwe kesaguhan mateni Anoman kawan Werkudara mau sapa lek mung ngumbar swara ngumbar tembung dirungokne wong sak negara ana ngarasaning Sinuwun Prabu Duryudana kowe duwe kesaguhan mateni Anoman kelawan Werkudara ning ya gene para Kurawa wis kumandang gawe kok kowe malah lingguh sila tumpang sikilmu edhek karo udat-udut karepmu piye Patih Arya Sengkuni piye sing ngongkon Kurawa perang musuh Anoman kuwi sapa Anoman ki wong sekti Werkudara kuwi wong digdaya. Lho, yen katane kowe ngerti yen Anoman wong sekti Werkudara wong digdaya, kok kowe duwe kesaguhan mateni Werkudara kelawan Anoman kuwi nalare kepiye? Kosik to. Kabeh kuwi nggunakne akal, ora nggunakne aka. Kowe sumingira aja ngrigot-ngrigoni lakuku. Nggonku bakal mateni Anoman kelawan Werkudara. Kabeh nggunakne pitung-pitung sing jangkep. Aja grusak-grusu mundhak kleru. Mula kowe mingira sawangan saka kadohan.
Aku sing janji bakal gawe patine Werkudara lawan Anoman. Semeneo Sawetara. Kabeh iki kudu timinge pas. Ora mung ampiak aura-aura. Kabeh ngangge sing darane strategi. Ya. Ngira kabeh nganggo wektu. Ora kok waton candak kali gocine tanteng-tanteng ki ora. Ning kabeh nganggo tata cara nganggo otak ora nggunakne akal. Ngono lho. Nganti ra iso mateni Werkudara kok titenono. Ora iso omong tok ora iso ngrampungi gawe titenono. Tasmu arep ae dene jajan tak leboni karo ambil barang. Tegele. Wong kene nggunakne akal ora bakal iso menang karo akal. Rasa kaya ngopo nek goblok sing didek-idek karo wong pinter. Tak golek wektu Kang Sartowanci Kang Nirogan. Dia langkung, Mbak. Monggo. Cewek ngendi iki? Cewek ngendi ya. Ganggu kok arep nyambut gawe. Awat-awati saka kanduan lena mati Werkudara. Sampun prateng witing naga sari mulat mangandhap kadingal wanodya yukuru ageng kaya ngono Kurawa angger menyang angger gelut kalah kok dadak kemlinti menus ora urung morak-marik barisamu mendelong barisamu mundur ketawur keterjang dening mantan Gimbong Silagiri. Yai Werkudara, iki pun Kakang wis kasil nyingkirke para Kurawa ora ana sing ganggu aku kelawan jeneng sira. Sing golek katenteman nganggo kios. Kaya to mangkon Risang Jodipati Dyang Werkudara mat tek aji ngeningken cipta mandeng pucuking grana anut marang griyonganing kayung nyun angayati parutama kaya mati jroning urip jroning tumeka pati liyep layak ing ngaliya pindha kecating sumena sumusuping araksa jatine Sang Bimasena wis gandeng rasane kawan Gusti Kang Maha Suci Sakala. Ana cahya biru ing mijil saka anggane Risang Werkudara nenggih alusira Sang Bratasena. Rae Sang Sena mijil saka hanggo mumbul sumusuping Bima Bimantaka.
apa sing tok andharke Yayi Bratasena yen to ana pawongan sing bakal ganggu gawe nggone pun Kakang Sosyadi ngupadi kaweningan ana ing Marga Kelasa. Ning aja kuwatir Dimas. Aja kuwatir Werkudara. Kurawa wis tak singkirke, Kurawa wis balik, Kurawa wis bali. Bosah baseh barisane nganti kaya babatan pacing. Saiki sing nang kene mung karek ayem tentrem aku kelawan Yayi Werkudara. Yayi Werkudara. Werkudara. Mripatmu merem dipet edyan. Karekku urungane manuke lumah. Gelem musuh Kurawa jebul karep nglempekne aku Werkudara. Kowe kok lunga dhewe tanpa ngejak aku nek kebangetan. Ora. Jare dulur. Angger mangkat luar Jawa kok ora tau ngejak aku kowe. Werkudara, kowe nilapne aku. Ah, tak susul Werkudara. Gunakne akal ora gunakne aka. Wong loro iki didaya, wong loro iki sekti. Saya-saya kethek putih sing jenenge Anoman kuwi biyen mantan Gimbong Swiragiri, mantan senopatine Prabu Rama Wijaya Pancawati. Ora ana paribasane aja meneh kok ngungkuli madani Kanjeng Dayana wae ora ngono. Merga iki sekti mandraguna pramila jayeng palagan. Paribasane nalika semono gateng sirahe buta-buta ngalengka sing diarani Dasamuka wae mati saka tangane Anoman. Dina samangku iki sing tak karepake gunake wektu sing becik, gunake akal ora gunake aka. Mateni wong loro iki rasahku merembyak, tangane jumangkah sikile ngetokke tenaga. Ngenteni limpene iki mung karek wadahe isine ora ana. Matine Werkudara kelawan Hanoman. Tak lebokne gendhaga iki batange Werkudara kelawan Senggana. Tak wenehne marang Duryudana. Sakwise mangkono, yobong bareng-bareng batange Werkudara kelawan Hanoman, ragane dadi awu, sukmane nglambrang dadi demit. Iki Duryudana. Aku ora mung ngobral, wujude janji ning kabeh bukti.
Iki batange Werkudara kelawan Anoman. Ragane Werkudara kelawan Senggono. Tak pasrahke kowe obongen ana ning alun-alun Ngastina. Manjing mega malang bablas ra ketok tak tutke mbok nganti tekan lakonane nopo. Liwat